الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. Berarti sampai harus pegok ono wis sering ya. Asline ya. Wis biasa ya. Tapi wis ora anggap wis gak ono sing ngalahno sampean ngono ya. Iki serah tangan ya aku duit saiki. Wis kere paling. Oh iya iya. Aku wis ora gagas bocah iki, aku sing gagas sing ono duit e. Lah iya lah. Ngono ya berarti ya. Ini berarti sampean duwe pasien anyar iki. Maksudnya duwe anu anyar ngono ya. Oke. Ya ngobati barang ngono iki sampean. Aku gak ngambil maksiat. Oh, gak maksiat khusus ya? Khusus. Oh, dukun ini ada yang ada luruh berarti ya? Ada yang ngobati dewe, kayak siapa itu? Buning yang dinampi itu ngobati kok apa itu? Ini bocah, ini harap lorna. Oh, bener ya? Terus tekan ngendi ini. Oh, saat ini sampe ngedi bisa ya? Waduh, ngeri aku naik ngekono. Eh, serai siapa apa? Ini aku ini biasa ya? Biasa nih. Oh, iya, iya. Aku biasa sih, ada yang nom. Bisa usah balik, ini sih yang diuntal, ngeteng. Oh, iya, ini sih langsung diuntal ya? Oh, aku bisa, cek bisa balik. Ya nyapa kok yakin ngono sampean? Ya mbok iki bocahan jajak nyoba-nyoba lho. Kekek lho, cek to. Kok ning aku sampean dadak iso bali gitu lho. Ya kan mau dipindah. Mana dipindah ya meng anu. Heeh. So bali menang aku nek meneng sih tenampil ora dipangan. Wis ora sapa apa aku. Wis mati ngono ya. Wis jelas mati aku. Oh. Engko dicelok sing ngongkon aku barang aku conangan. Abeh ya. Heeh. Sak anune kena kena pisan ya. Heeh. Mau dipangan ya. Kau ngono kowe mangane Pak apa to kowe iso mangan barang ngono? Apa nggo izin pisan gedhe ngono? Piye? Mangane ngono kowe. Sapa aku? Ya buning sih. Wah, kae ngeri kae utusane. Wong duwe duwe jin, ha? Wah, tapi kae ngeri kae yo dekengane akeh kae yo jin kae. Gedhe-gedhe ngono. Dekengane yo akeh. Berarti tutup buta ijo ya? Yo ana ulo. Ulo lho. Ono. Ya awakmu kan duwe pirang atus juta ngono. Ya iso kalah iso. Tetep kalah aku. Tetep kalah. Kae yo kae itu kayak nulungi uang kayak, nah aku kan orang nulungi maksiat ya, dukun, jadi mesti kalah ya. Cekal ngono wis raiso ucul mulai iki bocah tak anu terus aja ngasih rono terus iki bocah ngono kuwi iso nahan-nahan nyatane wingi terus mulai ora Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Siang hari ini kami kedatangan tamu Mbak dari Prambanan, yang mana beliau mengaku disantet gitu ya. Dan kita akan mencari tahu sejauh sakit beliau ini, dan bahkan beliau punya warung atau toko ya Mbak ya. Tapi sekarang sudah rugi atau gimana Mbak? Ya, sudah bangkrut lah Pak istilahnya. Rugi ya. Tapi Allah alam sejauhnya sejauh ini apakah bangkrutnya itu dibikin sama syaitan ya, dalam hal ini adalah diganggu, ditutup dan segala macamnya. Kita akan ketahui yang dialami oleh beliau sebenarnya ini lebih kepada gangguan jin. Kalaupun lebih kepada gangguan jin, seperti apa gangguannya? Bismillah. Pejamkan mata, Mbak. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Baru tahu saya belum selesai. Eh, jin, jin mana kamu? Raden. Kirim ke dukun, dukun apa itu? Dukun, yang ini. Aku butuh dukun. Mau bayar? Dukun. Mau bayar. Nah, yes. Bismillah. Aku butuh dukun. Oh, jadi celok. Ini apa? Beti aku. Oh, jin. Gue orang lebih beti ini. Walillahi junudus samawati wal ard, walillahi junudus samawati wal ard, walillahi junudus samawati wal ard. Pengen dipanah kamu sama aku. Aku butuh dukunmu. Jadi jalan. Ya wes dipanah kamu. Kamu dipanah ya. Aku delek nasi kek. Mau delek nasi kek. Ya wes, ya wes, ya wes. Ayo malah ikuti aku. Sahadat sih ya.
pengen teh. Diputus sama tukang dukun mau? Ya wis, ayo dengar mana. Bara'atun minallahi wa rasulihi lal ladina hatum lal musyrikin. Bara'atun minallahi wa rasulihi lal ladina hatum lal musyrikin. Bara'atun minallahi wa rasulihi lal ladina hatum lal musyrikin. Bara'atun minallahi wa rasulihi lal ladina hatum lal musyrikin. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'annahu haba'an mansura. Ittabarra'a alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'u al-adha wa taqata'at bihim al-asbab. Putus. Terus putus sama muka dukun. Coba saya melaku ya, asyhadu. Asyhadu. Allah ilah. Islam kok. Aku muslim. Islam. Ayo syahadat mana lah. Tak apa-apa kan salah ya, dan. Aku syahadat dewi lah muslim. Asyhadu Allah ilah illallah. Terus. Wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Innal munafiqina fid dharki al-asfali minan nar. Innal munafiqina fid dharki al-asfali minan nar. Innal munafiqina fid dharki al-asfali minan nar. Si muslim kok iso ditangkap orang dukun ya? Iya cetan. Aku digolek nang makam. Oh. Cekel. Jin muslim mau maksudnya. Oh ya wes. Aku saja nang besak nih karena bocah iki wis ndek-ndekan kabeh. Oke. Aku sing paling kuat iki. Wis ana ndure meneh iki dikirim jin. Oh, jin 6 karo dukun siji. Dukune siji. Dukune siji, jine 6. Kuwi nang ngarep omah aku nggon wit peleng kuwi. Ya, ya wit peleng. Dilangi ustaz, dilangi ustaz piro ngaku sih kuwi ra ilang. Gede-gede gendruwo. Sing ngaku sih ustaz apa jine? Ustaz sing terakhir. Aku ora arep nyebut jenenge. Ya ya wis. Kuwi memang ngaku sih kuwi. Ngaku sih. Ya wis coba bali kuwi. Aja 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 ngaku sih. Cong ngono lah. Buka kartu ae. Aku ya ora. Ngerti ya aku mergane di video toh. Ya ya ya, gak enak kan. Ngerti ya video barang ya. Oh sampe tak video lu. Kangge zeng. Cinta iki. Ya wes. Tolong diuculi nang omahe gawe besane bocah ya. Ya ya ya, jine maksudnya. Heeh. Ya. Dukune kuwi barang mecah. Sik aku tak nyelok dukunmu iki, aku mau sono ya. Tolong ngono mesti ngono kan. Wes aku mau sampe kecekel-cekel meneh ngono. Piye carane meneh kecekel? Sik lho. Ini ya, ya wes ayo minta sesuatu ke Allah, mohon ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ayo minta sesuatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wes kamu minta apa? Ora kepengen bali nang dukune. Iya iya iya. Eh sekarang minta ke Allah sekarang. Dungo dungo sing ngapi tenang. Kamu nanti kasih sesuatu sama Allah. Minta senjata boleh. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah kasih sudah belum? Ayo konsentrasi kamu. Aja ngomong dhewe. Konsentrasi ae. Apa cocok? Ya. Aku pengen putus ya. Ya Allah berikan katanya minta pedang. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wes. Alhamdulillah. Wes iki. Alhamdulillah. Bersyukur ya. Eh, gua lah nanti diceloknya harus dukun-dukun langsung bacok ya. Aku selamat nih, sama kamu tau apa tenang ya? Wes, so cocok layak punya kuburan ya. Kau diceloknya harus dukun. Wes minta sesuatu ke Allah lagi boleh? Udah, wes cukup gue. Udah mau wes enak itu. Cocok. Wes, aku mau butuh kartu dukunmu soalnya. Ya wis ayo mung ora nang. Ojo dukun kuwi ora iso dekengan anak banget. Apa nek dekengan opo? Dimite sing luwih kasar saka aku akeh. Iya, aku gak butuh dimite, aku butuh dukune. Sulan. Wis, awak ngono ya. Wis iki kuwi kon dumit-dumit kuwi ra iso ngene lho dukune. Oh gitu ya. Ya wis sing paling kuat bareng kita coba wis. Ora nang wis, ento. Yuk, coba salam. Nang nang sithik. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sunat. Aku butuh dukune. Aina ya wis, ora iso. Aku anak duwe dajal. Kun go paling kuat. Wa in kunna lil malaikati sujudu li Adam fa sajadu illa iblis kana min al jinni fa fasafa an amri rabbi. Wa in kunna lil malaikati sujudu li Adam fa sajadu illa iblis.
ليسكن من الجن فقصقنا بربي وإن كنا للملائكة تسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربي كان من الجن ففسق عن أمر ربي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا إن كيد الشيطان كان ضعيفا Ya boh, sampean merasa kuat. Apa bentuknya sampean? Aku buta. Buta hijau. Aku buta hijau. Rasa sombong. Aku sampean dulu malaikat. Aku is bersyukur iso gawe iki bangkrut. Awak mesti enggak. Iya biasanya jenis jin buta hijau itu sering nutup-nutup toko ya. Tapi saiki bocah laris meneh. Loh, kenapa? Mbuh. Loh, berarti ya bocah ikin dungu terus. Oh iya, berarti alah ya omu. Alah ya, berarti ya omu. Iya, omu gak iso nutup-tutup ini. Laris menaiki bocah ikin. Jual-jual lagi. Jual-jual lagi. Berarti ini akan menaik. Oh, alhamdulillah itu saya mesti apa itu. Aku gak senang. Ate mbok gawe apa ate ini? Aku pengen bangkrut. Ya iya, juraganku ngongkon-ngono. Dukune kuwi dikeki dhuwit akeh karo sing ngongkon. Oh, ngongkon bangkrut no. Dendam. Kira cilik iki sing dikirim iki. Arep aku limo. Mau sing siji ning ndi? Tak pindah ning ndi? Ya opo? Karo goblok wae. Sopo yang goblok? Acung gak mingan ngene mau. Oh, sing mau goblok. Iya. Kok jaman delok ndur opo iki? Mbah. Ah, napa? Mati ya. Wong loro. Wong loro. Jubah. Oh, pakai jubah. Wedi ora kok. Ora. Kak Wedi. Aku wedi ora dukunku. Kak Wedi karo Gusti Allah. Ora. Wajah rabbuka wal malaku safa safa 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 ya Allah. Mengutus para malaikatmu ya Allah. Beri hukuman kepada buto hijau ini ya Allah. Agar dia merasakan betapa rendahnya dia ya Allah. Betapa lemahnya dia ya Allah. Dia merasa paling kuat ya Allah. Silakan cambuki wahai para malaikat, para jinullah, cambuki ini. Cambuki dia. Mandi. Enggak mandi. Ya sudah kalau aku gitu tangan yang paling kuat. Ya wes aku wes tanganku langsung ya. Apa ini? Samurai ini. Oh samurai. Ya gue merasa kuat. Pengen nyoba. Tenang. Tenang dah. Gue anak bojomu. Awas gue. Nyoba. Gue ngarep matenya aku gue. Terus nyoba. Aku gak terima. Dukung-dukung takkan maju. Ya. Rawat dia gue. Aku lebih Gusti Allah. Aku lebih Gusti Allah. Walillahi junudus samawati wa'at. Walillahi junudus samawati wa'at. Walillahi junudus samawati wa'at. Dukunmu duwe pasukan piro? Piro? 10.000. Ampun. 10.000. Eh, punjul. Ya wis. Ngono ya. Bismillah ya Allah nih. Di sekeliling hamba ya Allah. Para malaikatmu ya Allah. Kalau mereka punya 10.000, 20.000 datangkan ya Allah. Ratusan ribu ya Allah. Ratusan ribu ya Allah. Aku nang ndi iki? Wajah rabbuka wal malaku saffan saffa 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 wajah rabbuka wal malaku saffan saffa. Perbanyak lagi ya Allah pasukanmu ya Allah. Perbanyak lagi pasukanmu ya Allah. Perbanyak lagi pasukanmu ya Allah. Kak Wati weh. Panas. Panas. Ah, apa nih? Iki akeh banget wong iki. Iya. Tak celok dukunku kowe. Celok ae. Aku mau butuh dukunmu. Wedi dukunku asem tenan. Ah, piye iki? Tak tawari awakmu, pengen masuk Islam ora? Ah, piye ya? Mau ora? Isin aku mlebu Islam. Iya apa isin? Ah, ana butuh sing gedhi pisan masuk Islam. Ah, aku sih kowe. Lho. Aku delok ngono. Masjid iki. Ono ora ono buta masuk Islam. Men padang apa kuwi sing padang. Nek aku ora masuk Islam, aku ngerti. Ono buta kuwi masuk Islam. Wis ana aku mlebu Islam. Ya kuwi ana buta aja mlebu Islam. Ya gak mau aku. Napa kowe isin terus ngerokok isin?
Pengen mlebu neraka. Aku pengen mlebu neraka ae. Ngono ya. Ngono ya. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَاهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ يَا رَبِّ لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ Panas kan? Terus mana? Beti banget. Apa mana cedek ini? Tak cedek nang ini piye? Tapi kok nek bocah iki sukses meneh piye? Ya kan asal halal kan baik. Tapi kok aku dukun kok piye? Wis, ora usah ngusi dukun. Tak pedot ya teko dulu ya. Aku rung sih yang mesakne piye ngono dukune. Lha kok kok dhewe sing mesak nang karo dukun? Lah dhek dibayar wisan. Lah kok dibayar apa? Kok dibayar apa? Tumbal. Ya nek tak kei kae. Arek iya. Cacil yo. Hah? Cacili. Apa ya cacili? Tumbal anak itu, kelem. Ya rumah lagi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Kurimat assalamualaikum al-maita tuwa tamu walah munhizir wa ma'u hillah liwayi lahi. Ini siapa ibu? Bos. Kurimat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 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 Bara'atu minallahi wa rasulihi lalladzina hadu minal musyrikin bara'atu minallahi wa rasulihi lalladzina hadu minal musyrikin bara'atu minallahi wa rasulihi lalladzina hadu minal musyrikin wa qadimna ila ma'amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura wa qadimna ila ma'amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura ittabara'a alladzina tubi'u min alladzina tabaw wa ra'u al-adawa taqata'at bihum al-asbab. Putus perjanjian dengan kon. Putus kan? Saya sadar. Asyhadu. Asyhadu. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Si kunti si konjong-konjongnya bisa ngapain? Ngotot ke alhamdulillah. Sekarang minta sesuatu ke Allah, enggak dicekel-cekel kalau dukun nih. Wa kana haqqan alaina nasrun. Wa kana haqqan alaina nasrun. Ayo wes sudah. Sekarang minta sesuatu ke Allah, minta senjata ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrun. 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 Ayo cekel dukun. Ayo cekel. Kamu ini. Aku pengen dukun sih. Oh, dukun sih. Ya wes dah cepetan. Aku pengen cekel dukun ya Allah. Suamu ini wes muter-muter enggak ditangkap. Wa kana haqqan alaina nasrun. Wa kana haqqan alaina nasrun. Ya wes kuat ora? Sanggup ora? Ya wes, perkecil ya Allah. Piye to, kayak senjata gede malah mau minta. Wes siji wae engko dibebang bareng ya. Oh, sing lain enggak minta senjata dewe-dewe. Ya sumpah sakarepe sing minta ya ngono.
wakana hakon alena nasuminin wakana hakon alena nasuminin wakana hakon alena nasuminin wes jalan kabeh wes entuk dhewe-dhewe ngono kok mau egois wong pimpinane ya wes yo ya ngene masjid kono lho ya kan ono butuh ijo gede kan anjir arep bali meneh ono sing mirip karo awakmu ya ngono ora ketok ya wes ngono wes mlebu kono ya wes yo wes tenan awakmu wes terang iki enak ini ya wes ayo sono cahaya kae alhamdulillah wis terang ya enak kan Islam ngono tak dingi ya. Ora isin kok. Wis ora isin. Ora isin yo opo isin. Heeh. Wong omah diresiki yo. Enak banget. Ya wis gampang, gampang. Ya sono, aku mung bukane ya. Ya wis sono ning masjid kono. Ucap salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, dukune masuk, dukune masuk. Bismillah. Ayo. Ya, nyapa emang. Ora online kok iki. Nek kur offline. Ya wis. Sampai duwe 10.000. 10 juta ya. Wah, anak buah. Umurnya sampai sudah lima. Aku ketemu 43 tadi dukun. 43 wis di dukun. Ya wis sakti ngene iki. Sik kok sampean kok iki mau kaya sombong ngene. Kaya wis pernah ngadepi ustaz ngono ya. Wis sering ya. Percaya iki. Ustaz pula kan ora kontan. Oh, ustaz tak kon dia. Ning dia macam-macam. Waduh. Sik, kon pasiane sampean gak iki tok paling kan. Gak nyerang iki tok kan. Mesti mbak kene sak Indonesia paling ya. Berarti sampai harus ke tempat gua ono wis sering ya aslinya ya wis biasa ya tapi wis ora anggap wis kalau ono sing ngalahno sampean ngono ya iki seratang ya aku duit saiki wis wis kere paling oh iya iya aku wis ora gagas bocah iki aku sing gagas sing ono duit e lah yo lah ngono ya berarti ya ini berarti sampean duwe pasien anyar iki maksudnya duwe anu anyar ngono oke yo ngobati barang ngono iki sampean aku gawe maksiat. Oh, gawe maksiat khusus ya. Oh, dukun iki ngono ya, ana loro berarti ya. Ana sing ngobati dhewe koyo sapa iku? Buning sing dinampi ku ngobati kok apa iku? Iki bocah iki arep lorno. Oh, ngono ya. Wis tekan ngendi wingi? Oh, sakjane sampean wedi pisan ya ngono ya. Waduh, sing ngeri aku nek nang kono wis ra iso apa-apa. Ini aku ini biasa ya. Biasa nek kowe. Iya, iya. Aku biasa sih arek nom ngene. Iso-iso bali nek ning sing diuntal meteng. Oh, iya, ning sing langsung diuntal. Heeh. Oh, lah aku iso cek iso bali. Ya nyapa kok yakin ngono sampean? Ya mbok iki bocah njajak nyoba-nyoba lho. Kekek lho, sik to. Kok ning aku sampean njajak iso bali gitu lho. Lah kan mung dipindah. Mana nek dipindah ya meng anu. So bali menah aku nek meneng sik tenampil ora dipangan. Wis ora iso apa-apa aku. Wis mati ngono ya. Wis jelas mati aku. Oh. Mengko dicelok sing ngongkon aku barang aku conangan. Abeh ya. Heeh. Sak anune kena kena pisan ya. Heeh. Ana mau dipangan ya. Kau ngono kowe mangane Pak apa to iso mangan barang ngono. Apa nggo izin pisan gedhe ngono? Piye? Mangane ngono kuwi. Sapa aku? Ya buning sih. Wah, kae ngeri kae utusane. Wong duwe-duwe jin, ha? Wah, tapi kae ngeri kae yo dekengane akeh kae yo jin kae. Gedhe-gedhe ngono. Dekengane yo akeh. Berarti tutup buta ijo ya? Yo ana ulo. Ulo lho. Ono. Ya awakmu kan duwe pirang atus juta ngono. Yo iso kalah iso. Tetep kalah kok yo. Kae yo itu kayak nulungi uang kayak, nah aku kan orang nulungi maksiat ya, jadi mesti kalah ya cekal ngono wis ra iso ucul mulai ke bocah tak anu terus aja ngasih rono terus iki bocah ngono kuwi iso nahan-nahan nyatane wingi terus mulai ora ono jane nang jalan tol tak gawe bingung terus mulai oh ngono ya nyatane mulai ya ini aku biasa ya malah ya. Iki mau dhewe wis deg-degan nang pasar wis tak gawe anu. Asline ya deg-degan wis ae. Iki mau sing deg-degan ku jane dheke apa sampean? Oh, ngopo. Kuwi wis sombong luar biasa ya. Mau bengi wis tak gawe ra sida iki mergo gak arep gawe alasan karo iki koncone iki malah iki lek gawe iki kurang ajar iki. Lho ya apa? Lah iso kurang ajar wong sampean. Tapi aku ra wedi, aku sok bali meneh nek mung dikun biasa. Aku dikun. Ustaz biasa maksudku. Ustaz biasa ya. Ya wis sampean ngeto wis. Gak iso. Wis metu wis. Allah gak iso. Bismillah ya Allah. Aku mau metu. Lah nyapa? Wedi di pasar. Atau ditombaki. Tapi aku piye ya mesane karo bocah iki ya. Iya, sik to. Jadi sampean pengen metu. Ben gak wajah ngomong udah sampean nang metu wis, gak iso. Nang lak metu kono. Gak iso metu dapak niki aku. Ngono, tekan ngono sombonge ora era sampean iku lho. Lho. Jine sampean ki 2 juta iki mau. Kok banget deh. Ya wis celok rene. Lah aku mau ndonga piye?
Dunia enak pas ana apa gini-gini iki sinar ngene iki. Ana wong loro kok mau nang kono. Kau wedi ngono. Cina apa itu? Ngono kuwi apa ngono kuwi jenenge? Ora kenal aku. Isih sampean duwe jajal iki mau iso duwe jajal. Iso paling ngendalikan ngono kuwi. Sa iso. Kau wedi memang. Coba kuwi. Coba ya. Wedi karo lo jerene ora wedi aku janji ra ganggu bocah iki wis. Wis tak pedhotke. Jere sampean ora wedi ngomong cek suwobonge luar biasa. Sampai tak ngojak ngomong apik-apik. Kok ya kok ternyata iki kok. Lah iya aku ra penak karo bapakne, Jeng. Enggak iki mau lho kok sampean kok ora sombong ngono lho. Kan wedi pisan lah sini orang ngomong sombong. Tapi kan jere Rasulullah. Kok wedi. Lho, soalnya terus Kanjeng Nabi ya. Aku anak mau sombong iki pisan. Aku pasien e. Lho pasien. Artinya ndetne. Heeh. Ngono kuwi piye ngono kuwi? Ya apa terus dituruti ngono kuwi. Lah sampean nek iso metu ya ndang metu kono. Iso metu iki. Ndang metu. Oh, tak tutup bene kowe. Ora iki. Oh, ana iki kepiye awakku iki kok kaya ngene. Itu masalah iki ya. Wes, piye? Jangan pengen metu. Iki bocah sing gak kuwi meng aku tok liyane ora. Oh, gitu ya. Sejak memang aku tak jalan aku jurat tegel terus. Emang ya, kejukunnya macam siji sampai dok ya sini. Kejukunnya memang aku tak. Iya iya. Cuma dikirimi cinem yang mana. Lagi setengah tahun bandar entek. Biasa. Kau ngono kau gak ngasak lo sampai nih. Sampai duit putu wedok orang. Anak wedok. Randu oh anak wedok. Putu wedok randu. Tapi ya aku nyambut gak benar ngono randu duit. Nah ngono kau lo. Kau gak ngasak lo sampai dok. Mukanya mbak kan lugu ini. Mesane, teman aku jane. Tuhan ini nanti kok yang mesane. Ini sampai mesane nih deh. Setelah dikerjain pirang tahun nih kok. 6 sasi. Saya ini mesane jadi ini. Lambian biar gak mesane. Mulai saya ini harus tanah ke berlaris menang. Mulai saya ini tanah ke. Sampai nanti gak gelom obat lah. Aja obat aku kok biye liane. Liane ini. Orang ramai orang di tanah. Kali kerja tani. Ada buat terus dong ya ki. Ya paling Gusti Allah kira itu. Lo mau aku dikongkon kalau Gusti Allah untuk oh ina sabi ini Robi kabil hikmah untuk ngantarkan uang uang sing kelen topat ya tak pecah topat. Aku janji ramu ganggu bocah ini pak. Iya sampai pengen metu kan. Iku ya, sing kene iki sing kelilingi, iku duduk kan aku gak iso ngendalikan mereka itu. Mereka itu pasukan-pasukan Gusti Allah sing terserah wis sak maune mereka. Lah tenan lho, sopo sak ngokon? Lah aku lu gak iso lho. Lah kon mecuti mau barang anak buah aku mah aku wis delok lho. Iya, dipecuti tenan. Jadi sampean kok ora wedi barang dipecuti barang ora wedi. Delok teko omah barang ya. Wis koyo ngono. Jane aja wedi sampean di delok rene. Ya terus piye kelon topa ta ora? Sampeyan sudah limo lho. Koyo mbahku. Sudah limo. Kok gak pengen tobat selama uripe sampeyan? Apa kok terus pengen maksiat ya? Pengen. Pengen maksiat terus sampai mati. Tapi duit kok akeh. Iya, tau ngerti. Apa iso digowo mati duit sampeyan? Kenapa gak wedi to karo ngopo? Digowo mati? Gendong sampeyan kok. Kok iso duit digowo mati piye to? Wong nek kuburan ora gowo apa-apa kok. Ayo, ayo tak rungokno. Tak kadang mikir ngono. Iya. Mau mikir mulai saiki to. Mau mikir koyo kesuwen to, lambat lola yo. Aku gak tau lho ngene iki. Lah iya makane, Cek, sampe duwe mobil apa? Mobil papat. Ngono kuwi mbok tumpaki barang ngono kuwi. Siji-siji kan tumpaki. Oh, Cek lan nyervis barang kan, duwe bondone ya kaya bisa. Mbok didol gak usah ngono sing halal, sing toyib. Sing penting aku serah bang bocah iki to. Mosik to, sampe ngeyel ku gak tau lho, mereka gak tau. Oh, kita ngomong to. Ora, aku enggak ngomong. Lah biasae ana jukun sing ngeyel. Mbok kadang-kadang mulut dipaser, mulut dipentung. Aku ya gak ngerti. Ngawaske aku terus ngomong. Oh, ya sapa sing ngawaske? Ya yo kan, yo gak sampe ngeyel berarti. Aku lu gak mrene. Kok bisa misui aku wis ana sensasi iki wis ora kejok iki meneh. Wis sampe ngeyel aku ya gak ngerti bisa. Wong dudu aku sing iso mrentahno iki. Ya lah sampean iso perintah no cincin sampean. Ya wis rene kok ngene kabeh itu cincin sampean sing pirang juta iku mau ngrawani. Ngrawani. Paling-paling cincin tuh ya lho pasan. Cilik-cilik ngono. Salam. Ayo piye? Ngingeten aku. Ya ngingeten. Oh. Ya. Asline kan sampean gak wedi karo aku kan.
sing sampean medeni iki sing sekitar iki to. Pasukane Gusti Allah iki to. Kok kaya ngono ya. Iya. Bagus-bagus. Ngene. Iku ning alam kubur, sampean bayangno mereka malaikat iki nyoto ono tenan. Ya sampean kan guru mati to. Apa sampean coba tobat, tobat. Belum mau tobat apa ora sampean. Iku kok aku untuk diskon di. Loh, masalah duit ae sampean sampean sudah limo mangane sampean ke piro to? Sak piring opo ta? Sampai tuh mangannya kok coba? Aku yang senang diutang kok. Nah iya senang diutang bareng kok. Bawa mobil sampai jual loro. Gak usah mau hidup. Iya lah sampai 5 tahun yang ngarep bisa. Aku jadi aku pengen tobat. Tapi iya. Tapi iya karena aku kere. Anaknya sampai harus gede kafe. Harus kerja di WD. Yang jilai harus nyambut kafe. Iya iya harus kerja di WD kan. Iya. Harus ngeloro juru. Harus ngeloro juru. Oh serap apa itu rezeki itu. Masalah mereka yang bawa dewi-dewi rezeki anak itu. Kok sampean kok mikir kok cepet men. Kok mikirnya tuh pendek. Apa yang kudu mikir? Apa hidup jadi dukun itu maksiat ngono kuwi. Iso nguntungno sampean lho sendelok ngene iki. Ya, iku durung ning alam kubur lho ya. Sampean apa pengen tak undangno marang kanake? Ngerti. Napa kok iso? Kenapa kok aku suka aku sampean? Ngerti ya. Lah iya, ngene iki lho piye ngono kuwi. Sampean wis ngetok ngono mari tapi kok duitku piye? Duit meneh. Cerita sampai nih utuh nih mau sopo nanti nyolong. Ya wes. Ya memang bi, apa hilang duitmu? Tak deposit kok. Memang kira juta duit itu sampai. Wah, kayak banget miliaran. Loh, suara kerontang teh. Kamu sok aku tang loh telu tahun nanti seperti ini. Wah, aku kayak sih dia. Eh, sebenarnya lu bilang sampai. Kalau kamu percaya dia bisa tahu mana yang aku duit kok. Ya, iya kan nih. Ya sampean gak iso metu, aku ya gak iso ngetokno laporan duwe ilmu apa-apa ya. Laporan semono dhewe. Lha iya, ana syaratte. Tobat. Baru sampean entuk pintu ngono. Tobat piye ya? Tobat kok gelem ora, gak suwi-suwi lagi. Wong malaikat kok kadang gregeter lho ngono kuwi. Mora dicoba ambuk ngono, tuwek gitu langsung. Tobat kok aku bali menang ae iso. Ya iso insyaallah, tapi ya kudu sampean tobat tenanan aja apus-apusan. Ora pomar bali dukun menang iso. Ya ora iso dukun tani iso, tani golek iwak ngono iso. Dodolan meneh salah yo ajari Mbak iki lho pinter Mbak iki dodolan yang pasar. Harus meneh. Ya kok sampean konsultasi ning Mbak iki. Iso iso sampean dagangane pasar ngono. Ora usah dagangan ya iso bisnis sing lain ngono. Aku tak tobat. Tuku sapi ngono kan iso ae. Tenanan apa ora? Teko ati sing paling dalem dalem apa ora? Ya ngono lah. Aja masalah wis tuwa. Cek nong misalnya saya ketahuan gak gelem mas ini. Oh cuma salah semua. Tapi karena pengen tobat tenanan, pengen memperbaiki diri, pengen masuk surga Allah SWT. Wah, motor kaku mulai le. Ya sopo ya kan? Kowe. Ya wis tobat cek ya. Motor kaku nembayat ini ya. Numpak apa? Bur. Ya wis ayo, ikuti aku ya. Bismillah. Aku Islam kok rasa dia. Lu gak ngono tuh di sumpah ini masalahnya. Lu sumpah ya wabat ya. Iya bela no persaksian ya ngarubus di Allah. Sampai Islam kan kata gini tau gak sholat kan. Oh sakit juga juga yang Islam tapi gak sholat. Iya belum murah tuntun aku sih. Gue bercukup ya nanti aku tempat ya. Ya segini ini Rani goreng ini Rani. Turu deh aku turu apa rawangnya. Iya ini goreng ini bisa. Goreng ini celok bisa. Celok pisan bujine apa? Ya, cepet. Wah, wes, ono kok ono. Anake sampean sapa itu? Belum ora? Bu. Bu. Nah, ngomong. Bu, apa nang kok kantong? Bu. Makasih halal, Bu. Terima kasih. Ya mau apa mbok sampean gimana? Aku terima. Aku udah terima mbok, urip iki dilot. Sudah lima itu sudah usia yang dawa. Wis usia bonus. Sudah lima itu wis usia bonus iku sayang Gusti Allah. Jenengan dhewe piro sih mbok iki? Mbok ya. Heeh, saya tobat wis waktune. Heeh, duitnya miliaran barang kok ya cekak wedi karo Gusti Allah. Sedekah. Sedekah aku ya sedekah tapi jadi dukun ya rada jadi apa-apa rada jadi pahala
Wes. Iku jenengan nangisi ilmune wedi ilang apa nangisi tobat tenan? Ngono wis gampang masalah iku akeh Bu Ustaz nek ono pinggir-pinggir masjid ngono akeh. Takmir-takmir masjid. Mulai sampean gak atut ke masjid to? Ya wis kok belajar ilmu agama sing tenanan. Wis selama ini nyakiti sapa wae? Akeh dosane. Tapi sosok khawatir, inna Allah ghafurur rahim, Allah itu maha pengampun. Sampai di dosa sak bukit gunung, di dosa sak samudra diampuni oleh Gusti Allah. Jaluk apa lo karo bocah iki? Iya. Iya wis ngomong gak apa-apa iki tak rekam tak sampai nang iki. Sak ngono. Mare iki lho tiap 5 menit kesurupan to, Pak. 5 menit kesurupan, 5 menit kesurupan. Sopo sih gelem 5 menit kesurupan? Iya 5 menit tok duit ora kok 5 menit kesurupan. Ya Allah, bocah ini Mbak ini sampai wajah gak tahu ini sampai bingung hati perawatan piye oleh 5 menit kesurupan hati perawatan piye juga oleh 5 menit kesurupan sak perawatan ada duit nah iya makanya lho tutulannya diganggu aku tutulan apa keren lho tutulan keren lho Mbak ini ini aku sasi kok terus udah nah iya lho ini kan yang aku tuh nyesel lah piye ya ngerjain uang kayak orang ini lah. Jodohan kira-kira untungnya piro coba sedino piro pak, kayak biasa ya kira-kira 100.000? Lebih ya, 150? Gak nyampe 1 juta kan untungnya ya, coba lho, untung misalnya 200.000 untuk dia mangan piro si siso 100.000 kak kok yuk sampe nung duit MM an ya kan aku gak ngesak no lho aku kok yuk kan bapak deh kocokku lah untuk ya, orang maksiat itu jadi turuti orang maksiat sopwai, buat anak ide, awak ide ini yang jolok ana tolong bunuh ngawang ya aja dituruti jenenge wong mak sih tenan ya wis ayo wis sampean apa sing boke barang gelem tenan kowe ya wis alhamdulillah ya anak-anak ajari sing apik ya bismillahirrahmanirrahim wis ngene sik saiki jin-jin sing akeh pirang nang ngono ya yo celuk entar iki kabeh ben masuk Islam kan aduh ani nyopo ora mani ya wis iki kan perintahku ini wis wani-wani mereka kirimin semua apa ini insya Allah nanti malaikat mundur insya Allah mereka bawa sini semua ayo cepat omongi masuk Islam ya aku pengen tobat ya aku janji besar aku sempurna masuk Islam. Ojo lho, jangan pergi. Kalian masuk Islam. Tawarkan masuk Islam. Nah, ngono lah. Kok diusir kabeh. Ya Allah, kula nek sakniki dadi kidul budha. Nah, ya Allah. Gelem ono pirange wis gelem kene. Sira gelem. Akeh sira gelem. Masyaallah. Iya. Ah, sik itu tuh. Harus sapa? Harus sapa? Kalau Jin, tenang wes. Ya wes, tenang. Awas wes. Butuh sih anu ya. Sudah. Wakana hakwan alina nasumin. Dah. Butuh nih, butuh sampai nih kejaran sampai. Saya paling kuat. Ya, tenang. Kau tak cuma kiri, ini. Dah. Apa-apa? Sudah, sembuhkan ya Allah. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khusara. Sembuh. Piye? Aku tuh piye? Berarti ana sing buta iki mau. Wis saya sampean dikasih kekuatan karo Gusti Allah. Iso sampean. Wong biyen iso nangkap butuh saiki gak iso nangkap butuh. Wis, bismillah. Tangkapan butuhmu sampean iki. Lawati. Kawani. Berarti aku tak tangkap dia, wis. Iya, mati. Mati karo sapa? Ini cok. Tapi anak buah gue udah sih ragu. Wis, gampang. Sing paling kuat butuh, ya. Ini tak cukup gue. Tak maksudnya. Iya, wis. Bismillah, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku udah kablong mana ya, kan? Harus apa? Ya, buat ada gue sih. Ya, wis. Sampai tak ngomongnya kalau tak kayak kekuatan. Kayak kekuatan kalau bisa lo. Kenapa orang? Ini, mati. Rumah lo, tuh. Kok kalah kalau bisa Allah? Ini semua, bismillah.
wakana hakon alaina nasuminin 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 cekel go wakana hakon alaina nasuminin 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 wes belum deh belum apa tawari di masuk Islam kalau enggak aku pukul. Ngomong api-api ini kayak kepepet. Yo. Oh. Islam yo. Selamat kan. Oh. Ayo masuk Islam kan. Oh, awakmu diserang kalau kalau para malaikat kalau awak enggak kelam. Si, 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 tunggu, tunggu. Tunggu. Ya, wa kana haqqan alaina nasuminin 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 wa kana haqqan alaina nasuminin. Putane enggak gelem. Wis sampean sik wis sudah ya sadar sik wis. Asyhadu, ya? Wis sampean minggir sik kene wis. Minggir sik kene, ya? Sampai mikir sih gini, sama jatuh atau sampai jatuh atau aku malah mereka ini ngejar sampai gini aja ya, mikir sih, aku tak prospek buton ya, ya wes, bismillah, melbu sampean, ini ya, mau jamir mau halal pun saya nggak, ya, dah, diam, ngono sampean. Walillahi junudus samawati wa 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 sampai bayar biro wilar bucai kok ngasih ngoyong ini kabe aku nolong wes ngap innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairah liyadzukul adab. Ya Allah, datangkan api neraka dari sini ya Allah. Bismillah. Kuih pangananku rokokku. Ya wes, sing lebih gede ya Allah, lebih besar lagi ya Allah. Walillahi junudus samawati wa walillahi junudus samawati wa walillahi junudus samawati wa walillahi junudus samawati wa. Eh, sana, cambuk ikan lagi. Buka lagi. Rawati sampean. Panah. Panai. Bacoi. Yo, ini malaikat mangkat atas tuh. Luar itu, luar itu. Allahu nurus samawati wa Allahu nurus samawati wa Allahu nurus samawati wa Allahu nurus samawati wa وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا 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 وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Amin, pengin dibatalin gini. Mati orang kalau setia Allah, amin. Jadi panas. Pengin dicampuri mana? وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Urimat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mas. Ya, Bo. Piye? Ati jalo apa sampean? Hah? Jalo metu. Jalo metu saena iki sampean. Masuk Islam kudu mona. Walillahi junudus samawati wa walillahi junudus samawati wa walillahi junudus samawati wa walillahi junudus samawati apa? Ya, apa kuwi? Ku pedang kuwi. Campur. Hati nyambut sampean itu. Jadi sampean wani. Mama, beti. Oh, ngomong wani. Tidak usah soal lah sampean itu. Wes, kawan ni sampean. Nyapa kok dukunnya hati sampean hukum mau? Nabi. Nyapa? Aku nak kadi sopo. Ini sampean lihat ni. Pengen sampean pengen mangan sampean. Menyan. Menyan. Ya, rohoi. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmun khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmun khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmun khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmun khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmun khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmun khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن للمتقين مفازا
حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يكون هو المراجد صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه Oke, istilah. Ayo, wes, ini, saya syahadat awakmu. Ashhadu. Ayo, iso-iso. Ashhadu. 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 Ulang yone. Ashhadu. Ashhadu. Alla ilaha. Alla ilaha. Illallah. Illallah. Ashhadu. Ashhadu. Anna. Anta. Muhammada. Muhammada. Rasulullah. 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 Ya, sampai jauh sesuatu marah Gusti Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Bismillah, wis mau wis iki ndas. Insyaallah dikasih tobat. Sampeyan jaluk ya, sampeyan enggak mau klambi kan iki? Sampeyan jaluk klambi kan sama orang insyaallah. Iya tuh, teni ya. Enggak utan to. Ya jaluk klambi. Ya wis ayo, nah minta insyaallah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ono lah ganteng kan ini. Tapi warnanya tetap hijau. Warna iku piye? Warna ini kenapa? Wis, ya minta cahaya ke Allah. Ya, Allahu nurus samawati wa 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 enak. Oh, enak lu gambar ganteng kayak gitu. Oh, jangan buru. Ya, tak kamu punya mari gini. Wis, enak kan? Ini pasukanmu kira ki mau. Iya, saya ngelak celok kenapa ya? Saya sadar sih, ngomong kamu. Oh, belum, bisa. Bisa sadar kenapa ya? Alhamdulillah, warahmatullahi wabarakatuh. Oh, anak sidurung. Jangan gini, sidurung gini. Sidurung, sidurung. Kira ngatuh sidurung ya? Ngomong. Ngomongi, ngomongi. Ngomongi, enak kan? Jadi, sekarang. Ayo, bagus, bagus. Ya, ganteng saya gini, San. Kayak bucu sih, gak ayu. Ya, asyadu. Bagus. Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yo minta cahaya Gusti Allah mana yo. Allahu nurus samawati wa Allahu nurus samawati wa Allahu nurus samawati wa Allahu nurus samawati wa wis ketok padang kabeh. Enak kan? Wis dikek kelambi kabeh kok ibu. Cincin ibu. Wis ya wis. Apa menjaluk senjata marah Gusti Allah ben gak iso ditangkap kon dulu. Ora usah. Lah nyapa? Ayo kabeh. Ora kabeh yo ndak wong wis minta jaluk senjata orang. Ayo menjaluk. Ya wis jaluk jaluk Al-Qur'an ya kamu. Ya wis jaluk Al-Qur'an sunah. Ayo jaluk. Wis ora arto pindane ndi aku. Iya wis to ayo jaluk Al-Qur'an sih. Wis ben iso ngaji. Ya, ya Al-Qur'an ya Allah. Allahu nurus samawati wal ardh. Sing lain-lain ngomongi. Ya Al-Qur'an ngomongi. Sing lain-lain cincin lain kan jalal Al-Qur'an. Sampai egois tenan yo. Cincin sing ngerasa kuat kok yo. Ayo kabeh cincin, ayo jalal Al-Qur'an kabeh marang Gusti Allah. Ayo, ya Al-Qur'an dhewe marang Gusti Allah, jalal kambi sing api. Ya sampean tobat, tobat marang Gusti Allah. Allahu nurus samawati wal ardh. Allahu nurus samawati wal ardh. Ya. Ana cincin ana ya. Masjid ya. Ana masjid. Ada kan? Semoga ya. Ya ucapkan salam ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam ayo sini ayo dibunin lu bunin. Matur suwun, matur sembah suwun. Ayo sampai cek iki sing anu ya. Ayo, ayo ikrar lagi yuk. Sunah, ayo sadat cek, sampai kenapa sadat? Ayo, sadat ya. Ayo melok ya aku. Wallahi ya Allah, ya Allah, saya bersumpah demimu. Saya bersumpah.
Pada hari ini saya benar-benar bertobat. Ayo. Saya benar-benar bertobat. Ilmu-ilmu hitam saya. Ilmu-ilmu hitam saya. Saya lepaskan semua. Ayo. Dari hati yang paling dalam. Dari hati yang paling dalam. Yang paling dalam. Lepaskan semua ya Allah. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ya Allah. Ikuti lagi. Ya Allah, terima tobat saya. Terimalah tobat saya. Di sisa-sisa umur saya ini. Jadikan saya manusia normal biasa. Jadikan saya manusia normal biasa. Berkumpul dengan anak cucu. Berkumpul dengan anak cucu. Dan saya akan larang anak susu saya. Saya akan larang anak susu saya. Belajar ilmu perdukunan. Saya akan dakwahi mereka. Tentang Islam. Untuk menjalankan sholat. Ibadah kepadamu ya Allah. Engkau yang maha besar ya Allah. Engkau yang memberi sebaik-baik rezeki ya Allah. Aku hanyalah hambamu yang lemah. Tidak ada kekuatan. Kecuali semua darimu ya Allah. Ampuni ya Allah dosa-dosaku ya Allah. Meski masa laluku kelam. Meski masa laluku kelam. Pasti engkau mengampuni dosaku ya Allah. Pasti engkau mengampuni dosaku. Karena engkau maha pengampun. Engkau maha pengampun. Ya wis, saiki sampean jumo marang Gusti Allah. Minta diberikan jalan keluar dengan baik. Minta sampean jumo marang Gusti Allah. Ayo diangkat tangan sampean. Wis, jumo marang Gusti Allah. Karo simboke bisa nih. Mbok ya mbok. Istri saya, beri kesempatan. Beri kesempatan untuk bertobat ya Allah. Amin. Ya Allah. Terima tobatnya ya Allah. Terima. Saya tidak akan mengulangi kesalahan lagi ya Allah. Amin. Allah. Di hari ini, kau yang menyaksikan semua saya. Amin. Ya Allah. Allah. Amin. Ya. Minta syafaat. Ya Allah, saya tidak akan mengulangi lagi. Kau yang tahu hatinya. Kau yang tahu hatinya ya Allah. Jika memang betul-betul dia jujur dari hati yang paling dalam, berilah pintu ya Allah untuk bisa keluar kembali ke jasadnya ya Allah. Saya janji ya Allah, saya sudah menyiksa semua orang termasuk anak ini. Saya bikin semua salah ya Allah. Kalau engkau ridho ya Allah, beri saya jalan keluar untuk kembali. Bilang. Kalau engkau ridho ya Allah, berikanlah hamba ini jalan keluar untuk kembali ya Allah. Jangan kau halangi ya Allah. Amin. Jangan bertobat. Saya masuk ke jalan yang benar ya Allah, ke jalanmu ya Allah, jalan yang engkau ridhoi. Cari celah-celah pintu keluar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Baiklah guys, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Tambahan dari saya sebagai admin pengisi dubbing video ini. Pesan untuk siapa saja yang terketuk hatinya untuk menerima Islam sebagai agamanya. Silahkan ucapkanlah dua kalimat syahadat, yaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Masuk Islam itu sangat mudah dan dosa-dosa kalian sebelumnya akan dihapuskan, seperti bayi yang baru lahir. Semoga bermanfaat. Mari kita tutup dengan doa kafara majelis. Agar amal baik kita kekal sampai hari kiamat dan dosa-dosa kita diampunkan Allah Ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.